dandan. Cek dandan. Jadwalnya aku tak dulu emang kosong, tapi kok gunungan kok ini yang sumber agung. Ayo mau kabur apa angkat tangan? Angkat tangan bos. Sampun bos. Kipli aja kalau nggak apa kipli. Ini aja mereka. Ini loh cek. Alah kowe nyuwun wis kok. Kowe lek ngomong jeglek pikiran dhewe wis apa wis gak tahu ya. Gak rumput terus wis. Nang. Aku udah tulung ngabe. Masalah kumul. Oh, mikir iki. Pedak. Pedapet. Ya, ape lah. Wedak sama seger ki lho. Wedak. Wedake begini. Wedak. Tahun dan dulu tuh resang. Kamu becacang nih. Nyapu dulu batu reok. Alega. Cek. Perasaan tol ini. Cek nurun karim. Bang mana? Jangklong. Offline apa sih? Offline masih. Offline. Masalah di iya selesai. Offline iki. Masalah di iya selesai ya karena. Karena guys sing ngono aku nih. Kan jajali karo Memet, mana tau? Saya ngomong resa ya. Mana ngomongnya Mas Rio? Aku cuma oke. Aman. Sanes. Rawana S Channel. Rawana S Channel. Cekrek ada kok lho. Cekrek. Tak bibiran dulu. Nggih. Oh, ya bojone paling iki. Oh. Gua tuku salah tuku deh. Salah tuku. Jawane apa di ngeblok apa foundation iki apa blok rai ngene lho. Oh, ning ablang ngono ya. Ya tuku ini tuku sulit abang atau tuku ini Pak Gun enak ready ini tuku. Enak sing abang kali. Gak apa-apa mah paling mancak bencong dulu. Masa bencong dulu. Lama paling mancak bencong. Awan lanang. Awan anak bencong. Tak ono bengi jenis sapa. Sing kudut di palu. Katanya, foto.
Ya. Rontino ya. Iya, betul. Rusak kok. Jangan lupa juga. Lana apa iki rapi? Kalau arek Kipli Mindo ya mari iki. Min. Melu ana Mindo aku. Tak perancane rek belas iki. Nek kira awakmu to iki. Sekali perancane wis rapi kabeh. Sinyo yang ngono tok. Apa? Rasit. Kelo, tidak saya dulu kelo. Dilanku. Sit, gue anak bamu sit. Mas Rasid itu. Gue leren dhisik apa lanjut iki, Mas? Leren dhisik apa lanjut? Lanjut. Assalamualaikum. Mas Lambi Abang. 2 jam kan. Ini gak gede, Cok. Orang gak ngambil ya. Ngambil ya. Apa? Ngambil. Orang kok jalan-jalan dulu ya. Kawin nyangkem ya. Loh, belum tahu nih. Kita belum tahu, Bro. Udah enggak main ya? Iya. Lah, aku tahu lo. Main di. Iya. Tadi ya kita ini. Iya, Kalimantan. Kamu Eh, nyanyi. Tapi sorong turu. Alhamdulillah, amin ya Allah. Bareng karo Mas e kok. Ayo, jare. Kamera udah mulai kabeh ini Mas kamera. Mas yang ngombe-ngombe tangan kaki Mas ya Mas. Gua yang mulai Aman. Ora kerekam. Buli ge. Halo Mas Kipli. Siap. Kayaknya medal enggak? Udah. Oh, gini kok. Sinyo ora penak-penaki wong lungguh. Sinyo wis. Nek kepedhot kasarane cacah e.
Pedot karo bocah air iki. Napa anak pedot? Cat air iki. Pahit. Nanti ki ngerayen gone. Kok ngirayon. Ngerayen gone Met. Met. Lah yo. Met iki Met. Gak ngerti bojomu lalang gak kau bingung iki. Iya bingung iki ya. Iki naik ngene-ngene iki tok. Masa? Nggo ngeblok rae keliru. Gak kena. Penting metu kok Pak Ini. Sing abang-abang lho. Sangat jangan. Iki ngirayon iki mereknya apa, Mas? Kita mau anu bojoku apa tuku sing nggih. Oh. Abang-abang ngono lho. Heeh. Lah kok Oh, tak tuku Esedo ngene lho. iki, Kale anu apa online shop ta. Wah. Ada motor ranjang. Lah iki lukis nganu ya. Iki lukis aja. Bisa kleru. Coba babe tuh boleh tak pun tak jaga. Kleru. Sing biasane sedo bubuk. Wis jelas minggu Senin iki terat bareng wae. Turu wae Senin iki. Mojokerto wae. Dek, ke Mojokerto jase gak turu, Dek. Winter gak turu, Dek. Oh, balik. Oh, gak balik dhuwur wae. Munggah aja tak. Mas yo tak jarian ya.
Thank you.